Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallama ya'muru fil bina'ati an takuna ala muqtadil qawa'idis sihhiyah. Walidzalika yaqulu sallallahu alaihi wa sallam liman sa'alahu an haqqil jar la tarfa' bina'aka fauqa bina'ihi fatasudda 'alaihi rih bala tu'zihi birihin kidrika illa an taghrifa lahu minha wa fi riwayatin wala tahjub anhu riha illa bi'izni. Kot kana lan teman-teman ono sopo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ono iku ya'muru perintah ya Kanjeng Rasul fil binaati ing dalam pembangunan merintahke ing antakuna ento ono ya binaat iku ala muqtadil qawaidis syikhiyati berdasarkan atas tuntutan prinsip-prinsip kesehatan. Modern banget Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidzalika krana arah iki yaqulu dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liman sa'alahu marang wong sa'alahu kang nyuwun pirsa ya man hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an haqqil jar tentang haknya tetangga. Dawuhe Kanjeng Nabi la tarfa aja ngunggahno sira binaaka ing bangunanira fauqa binaihi di atas pembangunane jar. Wata sudah mongko nutupi sira alaihi ing atase binae jar ariha ing angin udara wala tu'zihi lan aja ngelarakno sira ing jar birihi kidrika kelawan gondone udarane kendilmu. Illa antagrifa kejaba yen to niduk sira lahu kanggo jar minha saking kidrika wa fi riwayatna niku sebut ana ing sijining riwayat wala tahjub ora kok fatasudda alaihi rih tapi wala tahjub lan aja nutupi sira anhu saking jar ariha ing udara ing angin illa biizni kejaba kelawan izine jar ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam modern ya. Jadi Islam itu sudah modern sebelum orang gaya-gaya modernisasi itu. Kok Kanjeng Nabi di dalam pembangunan-pembangunan itu selalu memperhitungkan prinsip-prinsip kesehatan, bagaimana ventilasinya, angin-anginnya kayak apa, madepe sengenge dari mana, tapi turute itu diperhatikan. Mulane nalika ana sing nyuwun pirsa karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang hubungan kita dengan tetangga itu bagaimana. Nabi antara lain ndawuhke supaya kalau bangun jangan terlalu tinggi menutupi bangunannya orang lain. Tonggomu engko ketutupan ora entuk udara. Maksudnya aja ngluhuri itu aja nduri ndak nutupi bangun ning kene ndek ning kene gak entuk hawa. Udara ndak masuk ke tetanggamu. Kowe sing sehat tapi tanggamu ora sehat. Nah itu ngantek semono Kanjeng Nabi tuh
apa mengajarkan kepada kita untuk baik dengan tonggo itu sampai soal pembangunan barangku diatur. Saiki wis diatur sampai pemerintah. Bangun-bangun kudu ngarep pemerintah. Mbah pemerintah juga mempertimbangkan itu apa enggak. Nah, apa mau perkara bayar retribusine apa pemerintah memperhitungkan ini jangan sampai mengganggu jalan, enggak mengganggu tonggo itu. Nek kowe masak apa tah apa iku tanggamu wong wahing tok iku. Iku jenenge nglarakno tangga iku, eh. Kowe masak sambal goreng tanggamu wong wahing ora mbok kei cepice. Wala tu aja ngono. Nek pancen kowe nggawe masakan sing kira-kira mambu tanggamu. Ya cidukno sithik lah ngicip-icip niki lho. Iki lho yu. Aku mau kok sampean wahing-wahing terus. Iki sambal goreng tempe kok ngono. Ya tempe apa pokoke kae. Ngono iku jenenge tetanggan sing apik. Tetanggane mbok siksa pleki enak piturute. Ora mbok kae ya apa-apa. Wah. Iki kita kok gule iki ngono tok ae tanggamu ya. Nyate kan mesti mampu kabeh iku. Ya mesti iki kudu pirang sujen iku mbok terno. Mbok amboni tok ae. Iku jenenge idzaul jar. Termasuk idzaul jar. Waqad ikhtara alaihi salat wa salam mahall as-suq wa arsada ilaihi. Ini Kanjeng Nabi sudah tahu tentang tata ruang, tata ruang dan tata kota. Teman-teman milih apa Kanjeng Nabi alaihi salat wa salam mahall as-suq ing tempat untuk pasar. Wa arsada ilaihi lan memberi petunjuk sebab Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang pasar iki. Ini ngene iki. Tempate ning kene, carane ngene, bangune ngene. Kanjeng Nabi memberikan arahan-arahan bukan hanya penempatannya, lokasinya saja. Nah. Wah. Ngumpuli menteri PUK. Waqama binafsihi, bahkan jumenengi ya Kanjeng Nabi nangani sendiri binafsihi kelawan awak dhewe ne Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liyanzura ilaihi untuk ngawasi melihat ilaihi marang su diawasi setelah ditentukan ngene lho nek iki di tengah apike ngene mergo orang-orang yang membawa dagangan dari desa iso tidak terlalu jauh dengan pasar ini. Orang-orang yang di kota mau belanja situ juga tidak terlalu jauh. Itu diperhitungkan kabeh. Ini transportasi kalau naik dukar itu iso gene iso. Lokasinya itu ditentukan oleh Kanjeng Nabi, diarahkan juga caranya bangun dan diawasi. Diawasi, eh. Falam maro'ahu bareng mirsani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ajabahu monggo nggawokake yasu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi puas lah setelah dilihat kok bagus, Kanjeng Nabi suka. Barokatu birijlihi njejek-njejek yo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam birislihi kelawan sukune Kanjeng Nabi, suku iku sikil. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nikma sukukum hadza, sak bagus bagusnya pasarira kabeh hadza iki palayung kos wis aja dikurangi neh ya siki apik iki. Oh Kanjeng Nabi jadi
mulai apa mengarahkan cara lokasinya bangunan di mana, juga memberi arahan caranya bangun dan ngawasi sekaligus ngawasi. Wa kana qad dhahaba qabla dzalika ila su'al qadim. Jadi ya sak durunge wis ana pasar, ana kan bangun pasar anyar, itu kan kudu diperhatikan tata ruang dan tata kota. Aja angger ae. Wa kana lan temen lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kot zahaba. Teman-teman tindak sapa Kanjeng Nabi kok blazalika sadurunge mengkono-mengkono bangun pasar iku mau ila sukil qadim marang pasar sing lawas. Ini pasar yang ada itu kemudian akan bikin pasar baru. Ini Kanjeng Nabi sadurunge melihat pasar sing lawas itu, survei apa kekurangannya pasar ini, kenapa kok kita akan pindah dari situ, kan harus dilihat semua. Ojo kok mergo ngentek anggaran barang ngono ora. Pakola nalika iku Kanjeng Nabi mara ning gone pasar sing lawas, pakola dawuh mong Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laisa hadza ora ana apa iki lakum kedue sira kabeh bisukin rupa pasar iki pasar apa ngene dapure. Iki mbiyen sapa arsiteke sing nentokno apa iki. Lah iki engko ora bakul mbek anu kok lara kabeh ngene. Ya berarti dikritik anune apa iki enggak apa jenenge enggak memenuhi persyaratan pasar itu. Pasar itu bakule kudu harus leluasa, kepenak sing akan membeli juga enak. Ana kios-kiose jangan terlalu berdempetan. Bagian iwak ya di dhewekno karo bagian kain ngono aja. Itu harus diperhatikan semua itu. Iki apa pasar kok ngene? Tumaraja moko kendur sapa Kanjeng Nabi ilasani marang pasar sing kedua tadi. Makola mau ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, maing barang kola kang ngendika Kanjeng Rasul, iki nek masukikum hadza. Wa hasaum ala imaratihi lan nganjurake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hum ing wong-wong ala imarati ing atase ngramekno asani ya. Di sadurunge iku dikritik sing pasar sing tidak representatif ini pasar kok ngene iki. Terus dibangun anyar iki ning kene enggak sing apik iki. Iki dalam jangkauan semua masyarakat. Anggona ini diarahkan cara bangun itu mau. Bakul lombok sayur-sayuran dari siji, bakul mbako mbak anu kudu aja bareng no mbak anu. Yang bakul bakul mbako mbak cedak no mbak anu warung soto itu. Diatur demikian rupa. Siki api iki. Nikmah sawkikum haza ramek no bundel wa min ihtimamihi sallallahu alaihi wasallam bi amri suq annahu kana yuraqibu ahwalahum. Kanjeng Nabi ku ning pasar ning pasar berarti iki ana kiai ning pasar dianggap ora apa, orang jaga marwah. Itu tidak menjaga marwah.
Iku Mbah Kondi iku wong Kanjeng Nabi iku mak Yurokibu. Iku setengah saking perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi amri suki kelawan perkarane pasar utawi annahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Rasul iku yuraqibu ngawasi memantau cara saiki ne memantau ya Kanjeng Nabi ahwalahum ing kondisine situasine wong-wong sing ning pasar. Pasar piye? Ketoke kok enak apa gak nyaman apa ora ning pasar iku apa sek-sekan, apa sumuk, apa jeblok nek udan iku diratekno. Wayas alu lan dangu sapa Kanjeng Nabi ama tentang barang ya jeri kang lumaku ya ma fisuki ing dalem pasar wa ma yahdusu barang kang terjadi ya ma piye abare heh laris kowe ta ya ngono Kanjeng Nabi memantau apa yang terjadi wayar azalika lan memperhatikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono ahwalahum wa mayajri fisuk wa mayahdus riayatan kamilatan kelawan perhatian yang sempurna. Perhatian tidak hanya perhatian merhatikan no, diingeti tok ngono enggak ini kurang apik diapi iki dikit terlalu dekat dengan ini. Iki bakul terasi aja ning kene panggonane. Sake ning kene iki, kene bakul roti, kene bakul terasi iku piye? Itu gitu. Riayah kamilah. Walamma alimalan bareng peso. Sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam annahum setune wong-wong pasar iku kanu ana ya wong-wong yastaruna padha tuku ya wong-wong mau atau ama yang makanan minar rukban saking rukban jadi ban itu nek saya kene cara kene sing nggawa kol wisu-wisu jam 3 ngene kalau nggawa sayur-sayuran kondiso iku dicegati ditukoni ning dalan iku yastaruna to'am minarukban. Nah, dari pedagang-pedagang yang dari luar itu rukban. Ala ahdi Rasulil walamma alima annahu kanu yastaruna to'am minarukban. Jadi apa nek manani ke apa? Pedagang-pedagang yang datang membawa muatan-muatan yang dari desa-desa ya. Mereka mau ke pasar dicegat muatan-muatannya itu ditukoni engko didol dikne lho. Jadi bareng mirsa ngono mau bahasa mongko utusan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utusan maning wong yamnauhum sing larang ya man hum ing wong-wong sing yastaruna to'am minarukban mau min dalika saya mengkono-mengkono nukoni sing saka muatan nang desa. Loh iku aja. Waqad yadribuhum. Kadang malah mukul bisa mbok saiki iku doriba itu dimaknani pajak juga. Nanti adribu bisa mbok maknani majeki, retribusi. Nah, sing biasa mbok roi kan adribu ya mukul, nutuk. Kenapa kok? Apa pajak barang diarani adribu, mereka nutuk. Gak dipajeki kan ora apa-apa kok. Kadang-kadang.
yadribuhu ma'ala fi'li dhalika yang ya nutuk ya nutuk tapi ya ya ora kok gua buki banter ngono. Ini Kanjeng Nabi nek ngendikane mukul itu mukul yang tidak melukai. Kayak mukul bojo, mukul anak barang itu kan harus. Ayo jumono situ. Rawang riwayatake sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Fi sahih an Ibnu Umar. Sumbere saka sahabat Abdullah bin Umar. Annahum setune wong-wong kanu ana ya wong-wong yastaruna padha tuku ya wong-wong atau ama ing makanan iku minarukban saka pedagang-pedagang yang bawa muatan dari desa itu. Ala ahdi Rasulillah ana ing zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wayab asu alaihi monggo ngutus sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatasi wong-wong mau ngutus maning wong yamnauhum sing larang yamanhum ing wong-wong mau ngelarang ayyabi'uhu yen to padha adol sapa wong-wong mau hu ing to'am khaisus tarahu di mana tuku wong-wong mau ing to'am hatta yang kuluhu sehingga mindah ya, membawa pergi wong-wong mau ing to'am khaisu yuba di mana didol apa atau amu makanan ya, maksudnya ya biar orang yang bawa dari kota itu biar dijual sendirian jangan dicegati di sana nanti itu ada dua belah pihak yang dirugikan. Mestine wong desa iku untuk banyak kaya harga pasar nek dicegat ngono iku harga tengkulak. Jadi kan biyen Kanjeng Nabi sudah mikirkan soal apa madarate tengkulak-tengkulak itu. Dia nyegati orang sana terus nanti didol ndekne dengan harga yang mahal di pasar. Lah nek wong kutha wong desa mau sing nggo mot-motan barang mau digawa ning pasar terus didol itu enggak begitu mahal. Pembeli-pembeli di pasar tidak dirugikan. Mergo wong desa biasane ya golek bathi ku ora kok ompak-ompakan kaya wong kutha ngono gak. Wis pokoke cukup kanggo mangan anak bojo wis ngono tok ae kan biasane wong desa sederhana banget. Tapi bareng kena wong kutha iki dituku ambek wong kutha didol larang banget ini kan modelnya yang ngono tengkulakku ya. Produk-produk dari desa itu dibeli dia kadang-kadang malah mereknya di digawek nanti ini kok kuto jadi terus orang desa itu gak suge-suge orang kuto ini tambah suge itu tidak ada keadilan sosial istilahnya itu Kanjeng Nabi sudah mikirkan itu dari dulu mulai diamuk wong sing ngene iki piye kok nah saiki iku wis umum ngono kuwi wong kutha barang iku tukune ning gone supermarket ya apakah supermarket cilik-cilikan kaya Indomaret apa supermarket sing gedhe nah, itu kowe nek tuku terong iku wis diplastiki apik ngono terong 2000 ning kono 10000 cuwili ana tapi kan kowe ana ora sumuk gitu loh ana asene gitu jadi lombok ditata ana 12 ngono regane 12000 nek mbok itung-itung ya nek wong kutho kan jijiku itu adai carane tuku kan lho adai bayar ning ngene kasir. Banyak kue gini pasar bu enyang ngantean bolak balik bu enyang sepertiga nih jadi telung atus satus gak oleh nih nrite uang jawa piye nih tuku ambian orang-orang sugih itu kan Indomaret Alfamart
apa meneh supermarket gede. Iku kan mereka orang kaya yang punya itu. Wong kutho-kutho sing sugih-sugih. Iku gak tau ngenyang belas. Tak pira ae sing ngene ditan. Lho ngono wekan dulure dhewe wong padha desane iku ngenyange masyaallah. Ngono di lampu mlaku gak oleh ya wis ngono. Wes diundang neh, kene lho kan jajal-jajal ngono. Bali neh. Dinyang neh, gak oleh neh mlaku neh. Ngono ya. Iku jadi rada aneh, orang kita itu aneh. Dan ini memang memutus jalur ini itu yang seharusnya begitu dalam perekonomian itu. Kita yang bikin petani gak suge-suge dan kita orang-orang yang menjadi konsumen ini dirugikan ya karena itu. Ini padi dituku tengkulak, didol sing regani tengkulak. Nah iki terus tengkulak iki ono sing didol sebagai grosir ini tukoni itu petani tukoni kabeh. Kadang-kadang malah petani ini durung garap sarah wis dikai duit sih. Supaya gak ucul ning wong liya. Diutangi sik pupuk diutangi. Engko ditiba ndekne. Ndekne dikumpulno ning gudang. Engko ana sing bakul eceran. Moro ning ndekne. Ora ning petani, moro ning ndekne kan, lah mesti tuku ndekne kabeh. Itu sudah melewati berapa ini? Dadi petani ngkulak iki mau terus digo ning anu, terus pedagang eceran, terus didol ning kowe konsumen. Kowe wis lewat berapa itu? Nek kowe langsung ning desa, kowe iku murah. Kenapa larang ya mergo liwat-liwat iki mau. Jadi wong petani ora tau mundak selawase itu padahal dia yang paling berjasa makani wong rak Indonesia tapi tetep engko nek beras larang ngamuk-ngamuk wong kutho iku. Beras muam ya. Lah mesti iki kudu larang, tapi ya, larang tapi ditampa petani itu lho. Jangan larang itu mergo tangan ketiga, kedua. Itu yang ideal kan gitu. Dipotong ini. Langsung tani. Ya. Tani itu wong sederhana banget. Kayak wong zaman kuno. Wis lumayan payu. Wanahalan ngarang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam antalaki rukban saking metu iku mau rukban iku dagang-dagang yang muat anu dari desa. Kama sabata fis sahih kaya dene sing valid tetep fis sahihi yang tetap yama fi sahih yang dalam sahih sahih Bukhari maksudnya wa naha ayyabi'a hadirun libad iku hadise sing sahih wa naha lan larang sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyabi'a ento adol sapa hadirun wong kutha libatin marang wong desa. Wong desa nek tak dolno. Sing ngedolno wong sing ngedolno wong kutha lha apa nek ngedolno. Ya nek golek bathi to. Dikne nyegati wong desa supaya entuk rega murah tapi terus didol dikne dengan harga yang mahal. Oh, mulane dilarang. Waqad yahruju bi nafsi lasuk. Oh ya. Ngilangno marwah piye delok-delok tujuane. Waqad yahruju lan terkadang miyos sapa Kanjeng Rasul bi nafsi kelawan awak dhewe ne Kanjeng Nabi ilasuki marang pasar. Kanjeng Nabi datang sendiri ke pasar limuraqabati mayajri hunak.
kanggo melihat, memperhatikan, ngawasi, memantau limurokobati ma kanggo memantau barang yajri kang lumaku ya mahunaka ana ing kono pasareka. Anjing Nabi datang sendiri untuk memantau sendiri. Mane ana apa hadis iku critane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pasar ana sahabat kon desa. Ya ana sahabat tapi sing kon desa. Kadang-kadang ning kutha mampir sowan Kanjeng Nabi mawon so, ya. Ambekan nggawa metonan desa lah. Pon nggawa mbawa balah, mbawa anggur pokoknya. Nah ini gini pasar itu sampai Kanjeng Nabi disikap kangguri. Gembor-gembor, siapa itu? Kanjeng Nabi yang, eh siapa harap tuku budakku ini? Bareng kerungu suaranya Kanjeng Nabi mulai gak, ya Allah, jenengan Kanjeng Nabi. Mboten pajeng kula didol. Oh, kowe regamu larang banget gak ana sing kuat tuku ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyenengno kabate desa iku. Seneng banget dirangkul pimpinane kok nguri. Cak guyon pisan. Iyo gak tau dicitakno mubalek-mubalek kan bangsa ngono. Waqad yahruju bi nafsi ila suqil limuraqabati ma yajiduna kama jaa fil hadis kaya keterangan jaa kang temeka ya ma fil hadis ing dalam hadis yaiku annahu sunne Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam marra liwat ya Kanjeng Nabi ala sahibi ta'amin ing atase wong sing dodol panganan. Dodol panganan, mbok ketuk mbok apa lah pokoke. Fadakhala monggo ngelbetake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadau ing astane Kanjeng Nabi dilebokno ya. Panalat moko ngeneki apa asabiuhu driji-drijine Kanjeng Nabi balalan ing teles-teles. Lha iki teles-teles iki apa? Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya sahibat to'am, he bakul makanan iki. Mahadza iki apa kok teles-teles? Kala jawab sapa sahibut to'am, asobatu sama. Kudanan Kanjeng Nabi. Asobatu asama iku kudanan. Ngeneki ing to'am apa asama udan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, afala ja'altahu fawqa ta'am hatta yarahun nas. Mbok iya ndadekno sira ing ta'am iki fawqa ta'am ning dure panganan sing liyane, aja mbok sok jero. Nek tanganku gak tak lebokno gak ngerti nek terus-terus ngene iki. Kata ya rohuna sehingga merohu ing makanan sing teles iki sapa anasu wong-wong. Terus mbok tindai lia-liane iki berarti rotimu sing bosok kena banyu kabeh ngene iki. Wong gak ero, iki sok dhuwur sing kudanan ini jaremu kudanan iki sok dhuwur. Ben wong ngerti lah iki kudanan iki ora kudanan. Ngono. Lumakola mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ghassa falaisa minna. Sapane wong sing ghassa, ghassa iku ya apa ya nyelindet ngono iku ta nutupi kaya iku mau. Dadi sing elek iku dosa ngisor ben wong gak ngerti iku ghass. Nek dodol kain, kain sing apa warnane busem-busem dosok ning lempitan jero
Jadi wong gak roh. Engko bareng tekan omah dibuka, wo. Kok ngene rupane? Iku mergo ghos. Apa cara jawane? Masu ya, masu apa-apa. Masu ya gak, masu ora dijoli liyane barang. Gak. Jadi ghos iku pokoke nakalan lah. Bakul iku ana nakalan dadi. Dhuwur itu wapi-api ning keranjang wapi-api wah. Jeruke kok apik temen. Di toko tengah omah ngisor cuwe cilik bosok-bosok kabeh. Biasane dodol salak iku ya ngono, salake dhuwur apik-api. Ngisore nguncret kabeh ngono. Iku jeneng ghos. Apa ngono iku? Hah? Hah? Lah iya iku maru nipu. Ghos. Nipu sing ora nipu iku ora kadhapa iku nipu. Nipu sing bangsa ngono iku ghos itu. Penipuan ya, penipuan. Ya, penipuan, penipuan tapi penipuan sing bangsa ngono. Ya anu barang ana bakul kacang iku apa? Takerane iku bolong. Jadi di sini dilebokno ning takerane set. Loh, kula munjungi nggih. Tapi munjungi kok tangan iki mau ya. Iku gos juga. Terus nimbang dikai watu. Timbangane iku gos. Iku mbok maknani penipuan ya tetep perang pas iku. Pokoke ngono iku. Sapa sing ghos palae samina nek gak ana basa Indonesia digolek napa ta opo dipopulerno mun nek viral di viral viral nang ora dadi basa paling nek penipuan kaya ngono kan iso mbarani penipuan apa orang nimbang terus kaya watu cilik ngono dadi ngelongi sithik. Iku palae saminah ora termasuk golongan ingsun. Masyaallah, termasuk gak oleh. Qala Tirmidzi. Dawuh sapa Imam Tirmidzi, hadis iki iku hasanun sahihun, hadis sing hasan tur sahih. Wasta'amala lan ngangkat pegawe sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'dal fathi sawise peristiwa fathu pembedahan Mekah ngangkat pegawe Sa'id bin Sa'id ibnil As Sa'id bin Al As wong Arab iku akeh sing jenenge bapake karo anake padha. Nek cara Amerika sitoke Josh Bush junior, sitoke Josh Bush senior. Senior bapake, anake ya Josh Bush juga. Josh Bush junior. Imam Ghazali malah sak mbahe padha kabeh Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Iki Sa'id bin Al-As iki dulure Amr bin Al-As. Na'i Al-As bin Wa'il. Dipasrai ala suki Makkata ing atase pasar Mekah. Jadi diangkat Sa'id bin Sa'id bin Al-As dadekno pegawe untuk urusan pasar. Pala pasar. Wastak malalan ngangkat pegawai dari Kanjeng Nabi Umar yang sahabat Umar ala sukil Madinati yang ngatasi pasar Medina ya. Poyo gak ada wong nyelindut, gak ada sesuatu yang merugikan. Pokoknya intinya nenggone Islam marane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada
la dharara wala dhirar, enggak ada merugikan, enggak ada. Jual beli itu prinsipnya harus saling menguntungkan, bukan ada yang dirugikan. Mulane dodol yang masih pentil enggak boleh. Manuk mabur enggak oleh. Tuku pari durung ketok dadi apa ora, jebok tuku enggak oleh. Kadang mengkhawatirkan ada kerugian dari satu pihak. Wa min ihtimamihi bi amri suq. Paniku termasuk perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi amri suqi lawan urusan pasar, muraqabatuhu utawi tuke mengawasi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lil wazan, tukang timbang. Ini pasar iku ana tukang timbang. Nek tuku apa-apa, ada juga yang ndine duwe timbangan dhewe, tapi ada yang khusus tukang timbang kono tuku daging mororono timbang ning kono. Iku wazan. Wa amarahu lahu bil adri wal fadli. Dan merintahke sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing wazan bil adli kelawan adil wal fadlilan. Padel itu nek cara wong nimbang iku diangeti ngono lah. Padel dadi nek ora kowe ora mbok kei tambahan, mbok angeti, mbok punjuli, nek cara takeran iku mau mbok munjungi, minimal kudus betul-betul sesuai. Sak kilo ya sak kilo tenan. Sak kilo mbok kei tambahan setengah on itu bagus, itu fadol. Itu fadol. Apa cok ngaran iku? Nek kanggo Gusti Allah ya anugrah itu. Cuan lah, cuan nek cara cinane cuan. Jadi fadol itu cuan. Ini regane semene tambahi bonus. Ya kulu ngendika sapa Abu Hurairah, ta sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kana li ahli suq, ana iku li ahli suqi kedue wong-wong ahli pasar, wazan. Apa tukang timbang, yazinu sing nimbang ya wazan. Faqala lahu mongko dawuh lahu sapa Kanjeng Rasul alaihi salam lahu marang wazan, zin wa arjih. Oh. Nimbang sira wa arjih lan angetno sira. Ya silakan diangeti ya. Dadi nek nimbang itu yang pas itu begini nih. Begini. Lah arce itu kan lho kan rasane ngene. Ora kok ngene iki kene timbangane enggak ikine timbang. Barang iku sing luwih berat lho, luwih berat sithik. Berarti ada fadol dari bakule ning ngene pembeline. Wa makna qauli zin utawi maknane dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zin ae zinit tamar, tegese nimbango sira ing kurma iki. Wa arjih ae zid alaihi lan nambahana sira alaihi ing atase tamar mau, hatta tarjiha sehingga luweh menang, luweh anget ya tamar mau, almizana ing mizan biziadatil kafah kelawan nambahi iki apa jenenge epe-epe anu gini. Kowe tuku kurma sekilo iku nek ngene iki pas sekilo iki, tapi kok kan dawuh Kanjeng Nabi kon arji kurmane kan rada ngebot di sithik timbangan iki. Dadi ada fadol, ada tambahan dari kamu. Kowe nek dodolan iku apike ngono.
aja mbok pasno apa sekilo ta ngono. Apa meneh kok ngantek jumlah. Iya. Nek iso tambahi sing bagiane sing tuku itu. Iku barokahi tur ndadekno lengganan mek wong-wong iku. Kono tukune kono iku lho, timbangane anget mesti rene ngono ae. Sak kilo iku ngantek kadang-kadang ngantek sak kilo sak on kok ngono. Wong padha ngono. Dari mulut ke mulut itu tuh laris itu baku. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yahtamu bitaufir wallahu a'lam.